wis. Pati dusun gawe layangan wae piye? Tur, masalahe kita lagi kurangi. Oh, iya ya. Kurang piro toh? Paling kurang piro ya? Kurang 200 hewan lah paling. Ya wis, aku tak dadi tukang parkir telung dina wae. Lah nek kowe arep piye? Lah wae piye toh? Lah wong acarane patang dina kasok. Apa ya tekan? Nah, aku ndide, piye nek dhewe ngerti wedhuse Pak Dharma. Piye gelem ra? Ning awake kudu janji nyewangi rong minggu ngebon sik ben oleh duite ning arep. Piye, do gelem ora? Yo wis nek ngono setuju aku. Yo wis saiki aku budal sik ya. Yo. Hati-hati. Yo. Gosek ah. Saya ngantuk 5 menit nih, Go. Wah, ibu wis telat iki. Ya ayo, mulane nek dolan iki mulai aja wengi-wengi. Marai repot ning ngene iki, pesanan ibu ora mesti nandangi. Iya, iya. Sik. Ris, kowe iki nek lunga bengi ngopo to, Le? Mbak Uwes, aku dolarnya diatur. Ibu khawatir, berwaktu beritahani radio, HP. Di sini mungkin ke lah macam-macam mana Uwes ya. Kalau mau sih yo, bisa rampung apa itu lagi? Bisa rampung piye itu lagi? Angkringannya lu rampung. Jadi boleh gue WA, lu tekan koma. Itu musiknya wa itu. Gak. Pegah piye gue? Yuk, ada yuk. Ya, isinya, isinya. Seger. Lu saya ini, kode musim ini gede. Kegiatannya ini sake. Di kandangnya anaknya, Ojo Santi, melu-melu, jadi gede, kegiatannya kan bisa kuyuh. Nanti ke anakku melu rakin kok. Nah, makanya diawasi anaknya, di kandangnya. Dituturi sing apik waktu santu melu-melu pite kancane. Marek kok gek wong yu. Ya matur nuwun yo tulung karo nek piro anakku kok kan mulih ke ya. Lho yu. Yu Banti. Yu pesen kopi loro dibungkus ya. Karo teh nang omah golongan sepuro kuwi ya. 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 Monggo lenggah iki. Oh iya kopine loro bungkus saiki. Engko sing gorengane tak terke engko ya Bang. Yo. Lah kok gak ngeteke dhewe to yu. Lah kan ana Hamid. Malah Dek Wanti yo si Hamid kuwi nek dolan ngantek mulai subuh. Nek wis sewulan iki nek dikongkon mung nesu-nesu wae. Untung adikku Sri iki nang kene ati songe wangi. Lho, arep kok ya padha to yu. Nek awan mung turu wae. Nek bengi mung lunga-lunga, motor-motoran lunga wirang-wiri wae. Aku kok khawatir to yu karo bocah-bocah. Nuwun sewu, napa larene sok dolan tekan bengi Bu. Pak Babi. Nggih Pak, niki lak anak kula kali diwindang itu lak sak kanca. Lah kok jebul padha nek lunga niku nganti bali nganti kadang nganti subuh. Lah kok padahal mboten nate tau-tau ngaten iki. Lah rakna kok yu sing ngomong tak mone mau. Anane kudu diawasi. Nggih to Pak Babi. Nggih, lha leres Mas, nggih, leres. Pancen bocah-bocah saiki kaya ngono Bu. Apa meneh saiki zamane internet? Kudu luwih diawasi pergaulane. Bocah-bocah dicerai, diajak ngobrol yen ana berubah perlakuane utawa kebiasaane. Nggih jaga-jaga mawon, Bu. Nggih, Pak.
Pak De. Nggih, wis jajan nggih. Nggih, sun ya Pak De. Apapun bentuknya yang dilarang oleh negara dan agama itu tidak boleh dilakukan tanpa waton. Malah kencing, Pak Babin. Lah niki lho, Bu, teng mriki. Nang apa iki? Nang melayangan, Pak. Warane tak goleki ning ndi-ndi. Lho, Bu. Lah niki nopo iki kok anteng bawa tentara-tentara? Karo bawa polisi. Ya Ibu di Ngapura ya Le. Ibu khawatir kowe kemalu-malu pite. Mergo bolak-balik aku nemoni kowe nggawa arit bae. Ten mulihmu tekan mengi. Lho. Kula mboten neko-neko blek wanti. Niki kula kalih Aris badhe ndamel layangan dingge acara puncak merti dusun. Wah, alhamdulillah. Kalian kreatif. Ternyata kegiatan sampean niku ora sing aneh-aneh. Mulus saiki sebagai anak sing gelem cerita karo wong tuane ben ora dikira macem-macem. Apa-apa ki pamitan ben wong tuwa ya ora kuatir. Bener, Dik. Adik-adik iki jane pinter-pinter. Ning karena ora pamit ibuke salah paham. Sesuk meneh pamito, Dik. Ide kreatif lan mandirine tatungi jempol. Jos. Sampeyan ora pengen ngrepoti wong tuwa. Tapi sesuk meneh nek koyong ini ki cerita ben ibuke sampean iki ora khawatir. Oh iya Dik, bapak sisan ngelingke. Dadi yen ngaburke layangan kuwi ora oleh sembarangan. Apa meneh ning lingkungan pangkalan udara amarga membahayakan penerbangan. Dadi sesuk meneh takono bapak yen arep do ngaburke layangan endi nggone sing aman. Iya, Pak. Kreativitas memang tidak dibatasi, namun kita harus sadar bahwa kita tinggal di wilayah pangkalan udara. Jadi tidak boleh sembarangan untuk menaikkan layangan. Terima kasih kalau memang sudah mengerti. Ayo